Topik ono Mas Dirta, ono Kang Yadi. Oke, jadi rebutan juragan ya. Ya wis ngalah. Berarti maju kabeh to, Mas. Kok tak tingkese aku dadi juragan. Ayo, Kang. Yo. Sambutan. Oh, ini para penari sampun ketingal. Menika sinambi ngrantos sak mangke rawuhipun tamu undangan nggih. Panjenenganipun Bapak Syarif Rizka Laksana lan Mbak Andi Janji mangke saking DPRD Provinsi, DPRD Kabupaten saking fraksi Golkar nggih. Mangke Mas Gubernur kula tenggo infonipun nggih. Ya niku Bapak ingkang angka kalih sampun sumedya badhe kawiwitan karana babak-babak ingkang badhe kalampah sak mangke boten namung sekedap dados sak mangke dipol-polke supados remen penggalipun dumateng para pamirsa sedaya nggih. Monggo kadang pengrawit celeng-celengan nggih pun nglakan iringan ingkang jumbuh karang swasana kula ngaturaken sugeng ambir sani turangga seta. Balia arum semerbak gandane ayu sulistya ing warna ambyang sepining swasana kang kinarya pun maniteh turangga.
solo. Yuk, Yuk. adalah Seno.
Indonesia. Yuk, yuk.
ayo. Eko. Yuk.
yuk kurang gesit. Anjas moro hari papi pasti ragu ora tau kasih motan urung layon ane kudu Probolinggo bareng tanding urung tresno kali yomo kiwo bagus mon kakak pamit kalastro mus pecating tamu mapi tak tulus nangis tutipya dasar gemben wong acinge ojo gawe miratismo moroke pakai nono iman wong bagus yen wong sinemai lino sira sunah pare mereka mengas moro mari yonggo sopirake Prabu kenyong nuli prato nusul goni sonendro sun kakutan ning sinendro sun rukrom sun manuhara iku punai sarepati ratu aku bocah lengkop yen sirana main layon menjaga Ngaso kemosak pinggring taman kaputer. Siap siap bro. Toto toto. Oh. Yuk. Absen. Ngeleng kecipto menembah marang Gusti kang akarya jagat. Isin-isin kok. Ini kowe dok isin-isin piye lho. Jane isin. Oh.
manisé kalbuku. Sayatine rasa tresno muga siramu tan citra kayunyun asmaraku. Ayo. Wayai. Ayo Yuk. Ayo. Iya. Oi. Ladala. Ya. Go
Oh, sawiji. Yo. Turun seto. Ah. Ah. Oh, ah. Oh. Yo. Wah, wih, sawah. Bubar kabeh. Woi. Yo. Penonton kulon pager bubar kabeh. Yo. Yo sekene sing wadon mlayu iki bubar kabeh. Wis mlayu ora ono sing jaga. Ayolah. Spesial buat Mas Jiko Wahyudi. Ini Kinabi Rantos Selamat malam. anggota DPRD PIU dan juga kita dapat Harusnya engkau pergi merasakan yang ada di hati.
Kesel banget berangkat itu. Orang yang lebih berangkat. Yo, sebut waras. Padahal ke Semayu tuh, no,
Pengrawit teman-teman Ugi Artamada Pro woi nah ini teko kabeh ini boleh kembang lah tak risan itu kari jubitan nah amin. Jadi tak sarangan Turonggo Seto minangkani pemutaran lagun kata sangat ya. Kalau mau di wonten ingkang ngersakaken ayang-ayang ya. Bedile sakit pun minangkani ayang-ayang Mas ya. Udah lali. Udah tata. Aduh. Ngersake lagune ayang-ayang. Ingkang ngersake sinten Mas? Dirahasiakan. Jadi menika ayang-ayang rumiyin menapa ditarik rumiyin? Oh, injih. Pripun? Oh, nggih, ditarik sik loro. Gelongi.
Goro-goro parian yang ngember kira tengen mau jadi adus. Yo, rapopo bae murah banyu, meneh. Yo, jok. Iki. Guru jempur mongkong mangan ini juga ngelih tak? Ngelih sampai ngelih Pak? Kotak-kotak ampun namurian nggih. Nah, iku sapa-sapa mlebu. Kembang, gedang, apel, timun, kembang. Wis. Apa meneh? Ora lombok kabeh. Gelem ya silang sampean. Ora gelem mangan lombok ora ayu. Heh. Ya. Iki lho ini wis. Nah, iki sambel. Wis. Kotak-kotak nggih. Kotak-kotak Mbok Sarti. Ayo kotak-kotak toh. Oh ya, yo. Mengko siji-siji. Yo Mbak Intan, Mbak Tata menangani pamulutan saking para pamirsa kula wau sangesaken ayang-ayang kathah sanget nggih. Yo monggo Mbak Intan, Mbak Tata nyambut gawe. Biar tanggung apa jarike? Nek ngono kuwi rak ya mendelep to ya. Yo. Mau sejaluk gendong yo gedhi ngono to, Mas. Kok wanine kono, coba liyane aja kok bapake kuwi. Jajal karo MC-ne wani kok ora? Kuwi. Ayo. Jajal karo sapa? Karo MC-ne. Heeh. Jaluk gendong sapa? Ayo milih sapa? Milih. Oh, ayo mengke dipun pinangkani ngersake lelo ledong. Wah. Ora bose. Gentenan ya, Pak ya.
Piye. Alah, ya sak kamat-kamat dipun pinangkani. Gue jarik barang ada piye? Anak gendong. Oh, gendong lu. Gendong, wah. Jan. Dibudel jari bundel. Nah, kita budel dene tak budel. Lah kuwi iki ora usah dibundeli ya wis ora bakal keblok ya Mas. Bisa. Nanti kepetan aku jari kuwi ora kecer. Lelo. Bayang. Sariji. Ayo. Kita leleding sik apa narik siji sik? Oh, lelole Leleding dong. sik. Mangune nek lelole dong ki ya gendong ngarep to Mas. Kita ngarep. Gendong ngarep mangune. Ha nek ngono kuwi ya ora lelole dong. Ya ora situ. Lah kok padake numpak jaran lho Jan. Yo. Jan. Iku dadi tukang gendong semoga ora kesel iki. Ayo. Malah kaya mbok jamu. Sopor kita nih gendong bayar 150.000 ya. Iya. Lek gendong karo joget ya Mas. Terus muter. Ditekani orang ini.
Oh. Oh. Ayo. Yo, lagi jaluk pangku terus iki. Kenapa kok betah neng kono? Di berpilih ugi. Yep. Woi. Ya. Yo. Apa wi?
redinya. Ngendi tak seneng-seneng terus. Kancamu kuwi sesuk rasa dijak, Mbah. Kuwi lho, lor becek kuwi lho. Mbah Putri. Usik to. Kene tak tekon sik aku lali jenengmu to. Jane suwe ra ketemu jenengmu ki sapa? Lha sapa jenengmu? Oh Ayu. Lah ya sesuk arep ketemu meneh tanggal piro? Urung ngerti. Kancane kuwi tok ya. Yo aja sembrono. Penonton setia kok padake. Piye mau sluku-sluku bathoke sida ora? Oh, sesuk kene kon nanggap neh. Oh, sesuk nek. Ku akeh. Sesuk aku tak ngomong masuk Giman. Benguke akeh. Ketuane kene masuk Giman sing loro ning gunung. Ning sesuk ganti panitiane ganti RT. Sesuk ganti RT mesti. Nah, Masuk si Giman. RT 78 sesuk beda RT ngono nggih. Sik iki RT 78 sesuk. RT pinten? 90. Kowe lanang aku sakmoro Lugo sejer kesesandingan Prahu sampan Lugo sadaran Waras endahe kahanan Surabaya Seto. Indonesia. Balik nang papat gunungmu.
Oh, iya. Kasih jalan, kasih jalan. Yuk, yang mana, yang mana, yang mana? Ngopo meneh? Arep milih topengnya. Yuk. Piye kok dong ruyuk ning kono iki ngopo? Iki garis sing telu ki cara wong sing gali-gali. Galine. Bojone sapa? Gusti Allah, pirang-pirang tahun kenal karo Mas Mudi agek ngerti iki bojone. Kon ngrukun ngono. Lah nek iki wis kepenak iki. Piye? Lah ya kuwi ceritane to. Tak gorengke cengkaruk ora entek. Besi. Pripun Bu dijapi? Iki lho. Wah, iki Ora iki tamuku. Bali gendrong. Mau tak gorengke jagung iki utuh. Mergane ngopo? Ora piye-piye, ora gelem jagung. Wis ben nang kene iki penggemarmu iki. Dadi aja apa iki? Aja buli iki ben nang kene. Ora guyu. Lah guyu ya ora guyu. Ben. Ya wong iki ning kono nunggoni Mas Mudi sak bali kok ya. Iki aku ora sempet ngrukun, kuwi dirukun Kang Diko. Ora sing apa-apa dirukun ana salon dirukun. Heh? Kok uwe. Jajan. Lah Kang iki kayak jalukan. Jalan-jalane. Nang ketoke kari anu ki mau. Sadake ini rada kandel ya Mas Wah pandel kayak gini, ayo. Wah kenal. Kuwi kan disebut asmane wis cul-cul wah iki. Heeh. Nah, kayak saiki ngadeg menangani sing apa mau? Heeh. Sapa? Ganti. Posita. Anu, bojone iki bojone.
Jambi. Iki lho. Kok ngerti-ngerti ini lho. Lah duit iki gede cilik padha wae ukurane padha. Wis padha iki. Ya. Jaluk ibu. Rupane apa? Lah sing rupane apa? Biru, mayar kur biru. Padha ro klambine kok, Mas. Nah, niku biru kuwi. Nah, gampang. Titip aku. Tetep dijaluk pokoke. Karo ngenteni Sito, seneng-seneng sik. Lah kok tekan Pak Dukun. Wah, Pak Dukun mbok bilih. Pak Dukun nembe wonten tamu, gitu. Nembe wonten tamu Pak Dukun, mboten. Titip kene. Dan ngalang-alangi nek iki. Lah yo Din. Ya. Sita! Karo ngenteni Sito, kuwi seneng-seneng sik. Ayo, apa lagune? Ayo sluku-sluku barok meneh. Piye? Ya. Kan ngono kuwi. Kok malah iki boh ngene iki. Ngono kuwi. Tak dunduk. Lah ya dungono sawerane mosok aku kon ngene dhewe gek sawerane mbok tak pinangkani ngene. Mbak Tata sing biru. Ayo. Oh, Mbak Tata sing biru. Sing biru. Hah? Lah kuwi mau jare paling aku sing biru ngono. Ya terus kowe njaluk ngene iki mau. Lah yo gek titip kene duwite. Ora nggawa gembolan kok nek malah diklok ning dalan ilang kok mang tak gembolne wae. Pira suku batok pira? Sluku batok elo sira mau menyang Solo lele ayo Kudu sing iki suku batoke. oh tuh sing Elo sira momen nyang Solo lek oleh payung motor majen Sik. Ora baleni. Piye iki mau piye baleni. Mas, obah apa ora? Esok rada tengil. Dene Mas dari maju kene Mas. Ojo Mas. Wajib diko. Ojo tenan. Ora masalah ubah orane yo ora lho. Jajan maju ta Mas? Wah, alah. Aku nek nganti obah tenan medeni lho. Heeh. Biyen zaman main Oh, ya. Zaman main nang Endi? ngenek terong biyen jadi titite Mas Dimas Suro. Sik, iki dibahas iki mau. Heeh, piye. Ora sanggo sandal wis. Yes. Tak ranggo sandal. Iki Mas wis dene. Wis dene. Di arep ditileki obah apa ora? Kok ngerti nek ora obah. Kapok ra? Oh. Neng pasal kowe. Lah kok terus aku sik mbok jok-jokke lho. Aku izin nek ngene-ngene iki izin lho. Mosok ya tekan ngene-ngene to. Apa ya? Wah. Berarti duwe akeh bojone ya akeh. Lah kok nek aku dipek bojo repot. Hah? Tahun arep edan regane apa? Wah, wadine dibuka. Malah penak ya. Oh alah. Ayo diteruske. Diteruske, arep teruske apa ora jajan sik? Sama sih.
Monggo langkah-langkah mriki. Engko tak jalukke sing halus. Monggo. Tangane bersih. Mboten kathah kok Pak Sarif nggih, Pak Guska mboten kathah niki. Tenten lebet mung pinten gangsal. Nah. Ya monggo papan palengganipun. Nggih, monggo langkah mriki. Kajengan kemawon ngene nggih. Nggih, monggo. Nggih, matur nuwun wedalipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera rahayu untuk kita semua. Sugeng dalu Bapak Ibu, para bini sepuh, mas-mas,
Oi, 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 keripik, keripik, telur.